Iya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis bar kabeh arep budal iki. Iki der ning nggo mae dhewe ya. Ketoke bareng wong tok duwe akeh. Engko nek menawa ditukoni. Oke, maca bismillah. Muga-muga ndang lancar nek dodol udan diapakno wong udan banyu kok. Nek udan dhuwit ngono aku tak tadoh ning ngaron. Oke, bolo diawali dengan bantu telepon glowing. Aku tak budal ya iki ketoke ya wis awan. Ndang mangkat engko nek ndang mangkat nek ndang mulih iki Mbah Lam ya tak kandang mulih. Engko ora gandang ngurusi Mbah Ngadiem. Mak mulih war iki wis padha mulih klapene. Sik tak tutuk kok. Sak detik. Oke, mari kita berangkat kerupukku sak mbronjong, guys. Dina Minggu iki ora usah marik-marik. Entuk akeh engko muga-muga ya minggu-minggu dodole ning omahe dhewe. Iya no, engko muga-muga ya mang wis entuk dhuwit kok wis diprasi 20.000. Oke, bismillah budal. Kowe ngene ae, iki lho. Ngene ae wis. Wis ketok le. Ngene tok ae ngene. Ketok aku ketok. Aku maksude. Yo. Ya wis. Tak dhuwur iki. Tak. Saya kok kono. Wis ketok. Pokonge yo ketok kok. Ketok kabeh. Ketok kabeh. Nurung gerobak ora ketok iki lho. Nyurah jere. Lah mantuk jar. Kayak kok diarep-arep, Pak. Wis. Oke, pinter. Alah beklek. Nah wis ngene ae. Iya, guys. Iya iki dina Minggu ada telek-telek. Kerupukku ya masih. Kan ya lagi mangkat juga ya tak tunggu sauntara. Engko nek semena nek wong tumbas. Dinteni wong iki ya sabar ya Guys ya wis gak sabar ya nggih sabar menunggu ya ditelateni wong golek duit iki ora gampang wong golek yo wong bangunan sampai dalu mulai sampai dalu guys jadi Minggu tapi sepine ra kaprak lho wis mateng sepi guys dodol ya Allah aku sampai wangi guys sampai jam 5 ya Allah untra-untru ning dalan kan hari Minggu ora nek cah sekolah tur ya ora ono wong sing padha kerja ning PKU barang padha kae gimana ya lu goreng apa kowe mangan re ndak mangan re goreng telur guys
Iki Mbak Aris bar mangan aku. Lho. Cukup kabeh ya, diakek piring kono lho, kono pangan tikus. Disekrop. Wis. Sedang aku ya. Kok go manganin? Sedang aku. Santai. Jajan apa mong delok itu? Iya teman. Entuk loro. Temen-temen mak. Apa ini tak yang itu dah. Ini apa? Deglek. Yang mentar unuki. Kecetak hebatku. Di mana ini? Siapa main ngajar? Ya. Ora lah jalanan HP kok wis jentik. Piye? Piye? Nyanyi apa? Wes, gimana pun ini? Antak kon tuku ndok. Tahu kacang. Kae kerupuk ijek kene. Keceplosan kali dah ini. Siapa? Ning HP. Ya, Pak. Kayak iya ora pedes kok. Wis ya. Ma, Ndak pedes. ma, kesane kadari kau nyayel. Ora, Cah. Ora pedes kok. Ndak pedes. Sambel ijo. Walah. Sing ijo-ijo ngono kuwi. Buat lauk. Wengi aku masih minggu nang kene wong malah. Lah kudu ngencer. Walah lah ora enak wong blas. Ning merah lho sicok-sicok ora enak wong. Ora enak wong. Yo, padha ning ndopok kabeh. Kowe ngene ae, iki lho. Ngene ae wis. Wis ketok le. Ngene tok ae ngene. Ketok, aku ketok. Yo. Aku maksude. Yo. Yo wis. Alon sik lah. Yo. Tak dhuwur siki. Tok. Saya kok kono. Wis ketok. Pokonge yo ketok kok. Tok kabeh. Tok kabeh. Nurung gerobak ora ketok iki lho. Ora jere. Lah mantuk jar. Kayak kok diarep-arep, Pak.
Yes. Oke, pinter. Alah, backlight. Nah, wis ngenae.